Kunjuing asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Para kadang kinasih panglimbang enjang ingkang binerkahan ing Gusti, sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika kita sesarengan badhe nglelimbang sabda dalem Gusti saking serat Rasul Paulus dhateng umat ing Roma bab 6 ayat 12 ngantos dumugi 18 lan ugi waosan Injil saking Injil Santo Lukas bab 12 ayat 3 dasa ngantos 8. Para kadang kinasih, Rasul Paulus nedahaken kalih perkawis ngeni pangabdi. Abdining dosa inggih menika tiyang ingkang dipun kuwaosi kalian maneka warni pepinginaning donya ingkang ngrisak lan nyeret dhateng kabilahen, dhateng kasirnan. Abdining bebener, abdining kasunyatan inggih menika manungsa ingkang gesang selaras lan kebawah ing angger-anggering sih dalem Gusti. Angger-angger dalem Gusti ingkang mardikaaken lumantar sangsara sedo lan wungu dalem. Gusti Yesus ngluwaraken manungsa saking pakunjaraning dosa lan kuwasa maut. Pramila manungsa pikantuk nugroho gesang tinuntun dhateng kasunyataning Allah ingkang ngangsalaken karahayon. Pramila menika Santo Paulus paring pemut supados kita tansah setya lan masrahaken diri sawetahipun dhateng Gusti Allah ingkang paring gesang, ingkang paring mardika. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus, abdining bebener, abdining kasunyatan dipun ngendikaaken Gusti Yesus wonten ing cariyos abdi ingkang siap siaga lelados dhateng bendaranipun. Setya ngantu-antu lan siaga menika estu kapetang minangka kautamen kagem bangun kasetyaning iman. Wonten maneka warni samukawis ingkang saged nggerus kasetyaning iman. Egois, nafsu serakah, pangwaos lan sapiturutipun. Kasetyan iman dhateng Gusti Allah ngangsalaken kabagyan lan karahayon langgeng ingkang saged dados pilihan lan tujuan utami kagem gesanging manungsa. Panglimbang kula panjenenganing enjing menika menapa kita tansah setya anggenipun gegesang iman kapitadosan sinaos ngadepi bot repot reribet lan sesanggening gesang ingkang kadang kala boten gampil lan rinaos awrat. Wong sing diparingi akeh ya bakal ditagih tanggung jawab akeh lan sing dipitaya luwih akeh ya bakal ditagih luwih akeh maneh. Mugi linuhurna Allah Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjing asma dalem Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelados berkah dalem. Amin.